Nggih. Lajeng dos pundi niki? Nggih. Lah menawi kula kalih sampean nggih, mangkane nggih mugi-mugi dipun paringi tetep iman kelayan Gusti Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Napa koten merga napa kok ngeten niku? Sampun pinten-pinten hadis sahih ingkang dawuhaken nggih, menawi tiyang niku napa sabab lali karo Gusti Allah nggih, lajeng kosong ing dalem angsalipun zikir ibadah dhateng ngersanipun Gusti Allah, moko dadi kurang imani kita. Malah wa fi qaulin niku dipun dawuhaken napa, wong duwe iman menyang Gusti Allah waktu nglakoni dosa duraka menyang Gusti Allah, waktu iku iman iku diangkat karo Gusti Allah. Niki hati-hati niki nggih. Napa ingkang dipun kuwatosaken niku? Ingkang dipun kuwatosaken ojo sampai imane niku mboten dibalekaken dening Gusti Allah, utawi pancen dibalekaken dening Gusti Allah tapi ndadekno atine napa ngentengno karo Gusti Allah. Napa kok merga ngentengno niku? Merga napa mawon niku dianggep cilik. Ala wong ngene bae, ala wong titik bae nggih ta, ala wong saking ngicipi bae lho, ala wong saking gak melok-melok saking ngumpul tok kok ponta dinapakno sing kaya ngeten niku entenono napa bakal tumiba wonten ing punapa-punapa ingkang dipun larang dening Gusti Allah. Ayo nggih. Jadi cara ringkes nggih, mboten enten critane wong niku beriman dhateng Gusti Allah tapi mboten saged mbuktekno imane arupa zikir ibadah dhateng ngersanipun Gusti Allah, dhateng Gusti Allah. Kita cobi sampean delok teng Al-Qur'anul Karim temiku dipun dawuhna alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fih. Kita Al-Qur'an boten wonten kemamangan babar blas. Lajeng Qur'an ingkang kados mekaten meniku niku damel napa? Hudalil lil muttaqin, minangka petunjuk kagem tiang-tiang ingkang takwa dhateng Gusti Allah. Sinten wong-wong sing muttaqin niku sinten? Sing pertama alladzina yu'minuna bil ghaibi. Nggih ta? Sing mantep karo sing gaib niku sing mantep. Nggih ta? Aja dipaksa-paksakno kon teleki cara akal. Nek sampean sok sampean paksakno cara akal masalah gaib sing kedah kula panjenengan imani. Nggih ta? Sok ilmiah. Nggih ta? Sok-sok macem-macem akhire wong niku tumiba azab saking ngersanipun Gusti Allah. Azab napa wong niku? Dan kepingin manis ono ngarepe wong, kepingin dipuji, kepingin diilem ono ngarepe wong, tapi ono mburine wong dekne wani melanggar karo perintahipun Gusti Allah. Merga napa kok ngeten? Merga piyambakipun otak-otik gaib
sing sakjane niku kudu dengan sebulat-bulatnya diimani menyang Gusti Allah, akhire Gusti Allah niku napa? Ghaib wonten ing sak lebetipun manahipun piyambak. Niki masalahe. Nggih ta, sok ilmiah mboten dienggi napa mawon saking ngersanipun Allah. Nggih ta, akhire lepas Gusti Allah nek ngarepe wong dines didelok wong siap, nggih napa mboten? Begitu indah, begitu baiknya. Tapi barang nek mburine wong seakan-akan Gusti Allah niku mboten mirsani. Niki penyakit wong ngentengno gak sebulat-bulatnya percaya karo gaib. Lah mek pen percaya ya napa? Ya lakonono wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum fikun. Ya sembayang, ya ibadah, ya welaso. Nggih ta? Lah olehmu kaya ngono ku liwat endi? Ya liwat iman karo apa-apa ingkang dipun bekta dening para rasulipun Gusti Allah. Napa malih dhateng Gusti Allah. Gitu, dateng Kanjeng Nabi napa? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Sik ngeten mawon kula kali sampean. Sik montang-manting mawon. Aku percaya karo Gusti Allah. Aku percaya karo Kanjeng Nabi. Aku juga percaya karo apa sing diaturno karo Kanjeng Nabi. Lah kok sik ngono wae? Lah kok sik pancet wae? Kok mboten enten peningkatanipun dhateng ngersanipun Gusti Allah? Mergo kula kali sampean niku kena penyakit siji. Penyakit napa? Wabil akhiratihum napa? Kedah yu sing mantep kon niku. Terserah kon dadi wong tepak apa gak tepak, kon dadi wong bener apa gak bener, kon kepingin nderek apa gak nderek, tapi titenono kon kudu mantep mek besok awakmu iku bakal balik ana ngersanipun Gusti Allah. Kita mek cara wong maca Fatihah sembayang. Kita pun tak diapa-apakno niku kudu trima. Nggih napa mboten? Kudu trima. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sumele. Nggih ya Allah. Dinapak-napakno ya Allah. Panci puji niku kagungan panjenengan ya Allah. Pun tah nggih sampai dipepetno Ar-Rahmanir-Rahim. Lah wong kula niku kados ngeten kenyataanipun ya Allah. Kathah salane, kathah dosane, kathah mboten ilinge dhateng panjenengan ya Allah, tapi tetep kula ya Allah sik kathah senenge, sik kathah enak mangane, sik kathah enak ngombene, sik kathah guyune, sik kathah warase. Ing mongko kula niku kados mekaten hakikatipun ya Allah, pancen panjenengan niku ya Allah Ar-Rahmanir Rahim. Lha mek wis ngono ya apa kon? Apa gak temen takon karo pangeran? Nggih badhe temen kula ya Allah. Ape estu takon nang ngersaku? Nggih ya Allah, kula badhe estu dhateng panjenengan ya Allah. Sadurunge berangkat estu menyang Gusti Allah, kelayan ngaku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing dorong niku napa? Maliki yaumiddin. Sampean sak gagah-gagah ya nopo, sak hebat-hebat ya nopo. Nggih ta? Mek sampean niku mungkin diancam kali wong, titenono kon ya, gak kena saiki meneh kon. Gak kena meneh emben kon ya. Saking saiki kon sik nok ndukur, engko mek nok ngisor hati-hati kon. Sampean kira-kira dingetenaken kali tiyang, sampean ngrasa tenang napa mboten?
Nen? Ngerasa ayem sampean? Nen? Ngerasa enak? Gak enak. Kita niki sing diomongno maliki yaumiddin. Nangis mergo diancam karo Gusti Allah, dielingno karo Gusti Allah, kon bakal balik karo aku. Diapa-apakno kon bakal madhep ana ngersaku. Sing mantep kon wabil akhirati ya napa hum yukinun. Mek sampean niku napa saged yakin kaya ngeten, sampean genah nyuwune teng Gusti Allah, dalem ya Allah, dalem ya Allah, iyyaka na'budu ya Allah, iyyaka na'budu ya Allah. Nggih ta, namung dhateng panjenengan kula ibadah mangawula ya Allah. Mboten cekap ibadah mangawula kula dhateng panjenengan ya Allah, mek mboten panjenengan paringi rahmat pito wa iyyaka nas ijtima' baina syariah wal haqiqah. Ngeten kok berat yai. Bismillah, muga-muga sepisan-sepisan saged nglampahi. Sampeyan lampahi ngen tahajud nggih ta. Lah mek pun sampeyan dorongane kaya ngeten, sampeyan dadi wong wis gedhe, dadi wong wis sadar menyadari, gak rewel sing disuwun menyang Gusti Allah. Ihdinas, gak kepingin pinter, gak kepingin alim, gak kepingin iso, gak kepingin nglakoni apa bae, iso ngene iso ngono, sing dijaluk cuma siji tok, pokoke pokok ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Nggih, pingin petunjuk kula kalih sampean pun sak umur sak mene ape nang ngendi malih, nggih napa mboten? Ajenge teng pundi? Kan saged maca Quran yai, tajwidipun, anunipun, nikinipun, lajeng kula kepengin mempelajari terjemahanipun supados ngertos kesuwen. Untune wis bogang kabeh belajar teng mriku. Ayo dirasakno, nggih napa mboten? Kumpulan ibu-ibu, bapak-bapak belajar membaca Al-Quran, mboten kok mboten sae. Sama niku pun godak-godakan kali umur. Nggih napa mboten? Mboten. Pun ihdinas siratal mustaqim, pokok ya Allah, kula pingin pikantuk dalan ingkang lurus ya Allah, ingkang lurus ya Allah. Masya tambah nambane ya napa mawon ya Allah, mek ndadekno mboten lurus mboten. Nggih ta, niki dijawab teng surat niki napa? Ulaika ala hudamir rabbihim ihdinas siratal. Ya ngono wong sing oleh pituduh sangka pangerane, pangeran sing endi? Sing parek ana ing awake dhewe. Pareke sangka endi? Sangka awakmu, gak meneng, gak obah, gak musik, iku diatur karo Gusti Allah. Mek kon sampe kaya ngono, wa ulaika humul muflihun. Gitu. Tapi wong niki perjalanan, mboten cukup sak menten tok mawon. Teng Fatihah minangka kunci pembuka. Dadi wong sing kebuka atine karo Gusti Allah, sakwise nyuwun pituduh dalan sing lurus, napa dipun ringkes dening Gusti Allah. Dalan sing lurus niku dalane sinten? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jadi cara ringkes kula kalih sampean, ojo cerewet-cerewet, ojo rewel-rewel, cuma sak perlu nderek. Wong kali melok si utak-utik ilmu. Nggih napa mboten? Wong awake wis luwe, wis gak kuat maneh.
terus penggaweane niku akeh sing durung ditandangi, kari mangan dimasakno bojo, rewele kadang-kadang takon ilmune iki apa iki, nggih tak uyahe pira, nggih tak santene ya.